Yayi Kresna aku sing teko di. Kinutang-kutang tansah bisa leladi. Rasa dan terang ayomi Tata susila dadi tapa tulodo sakabeh iku sarawungan kudu dadi sono urip kudu kaya luwes luring kabudayan Sekali lagi Mas Arya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jam loro. Punjul 16 menit manut jamku. Mas Gareng, Dik Bagong selamat pagi. Selamat pagi, Dek Petruk. Selamat pagi, Mas Petruk. Sujud syukur ngersaning Gusti Allah. Gusti Allah nate paring ngandika lumantar kitab suci la ing sakartum la azidanakum bala ing kafartum inna adzabila sadid. Sok sapa menungso sing ngegungake rasa syukur sayekti bakal ditambah nikmate lan sok sapa menungso sing kufur ora gelem nyukuri marang nikmating pangeran bakal nampa pasiksan yang amat pedih. Oh ngono, heeh. Mula syukur kuwi perkara sing wajib, syukur kuwi perkara sing batu. Ngono ya, Mas Petruk. Nggih. Yen mboten kelentu anggen kula sinau wonten ing para-para ingkang ahlul dumateng agami. Petruk nate nampi dawuh syukur menika kapirang 3 perkawis. 3 cara, Truk. Nggih. Apa wae 3 carane kuwi mau, Mas Petruk? Cara syukur ingkang angka sepisan inggih menika syukur bilisan, yaitu syukur dengan mengucapkan lisan utawa cara pangucap. Yen wong muslim ya kanthi cara ngucapake alhamdulillahirabbil alamin sing mengko teges sedaya puji kagem Gusti Allah ingkang ngregem jagat menika. Menika cara ingkang angka setunggal. Syukur bilisan. Ya. Syukur kanthi cara pangucap. Heeh. Ewadene Mas Gareng Dik Bagong. Piye? Syukur ingkang angka kalih nuwun inggih menika syukur bil qalbi, syukur sajroning ati, gitu. Ngrumangsani awake dhewe iki iso obah ana sing ngobahke, awake dhewe iki ambekan, urip ana sing nguripi, ambekan ana sing menehi ambekan. Oh, ngono. Heeh. Menika syukur bil qalbi. Lah, ewadene sing pungkasan nuwun inggih menika syukur bil arkan, tegese bil arkan menika syukur secara tumindak utawi syukur secara pakarti. Piye carane nyukuri? Kanthi sarana pakarti awake dhewe iso nyawang padange jagat diwene mripat. Niki nggih kalbu nikmate pangeran. Carane nyukuri piye? Ayo to nyawang sing apik-apik, ayo to nyawang sing becik-becik gitu. Menika nyukuri nikmate mripat. Nyukuri nikmate kuping, ayo ngrungokke barang sing apik, barang sing becik, pengajian maidho hasanah, pitutur-pitutur sing apik, pitutur-pitutur utama. Ya. Heeh. Nyukuri nikmate lambe, lambe iso guneman, lambe iso omong, ayo disyukuri ngomong sing apik,
Aja ngrasani, aja ngomongke eleke wong liya. Timbang ngomongke eleke wong liya, ayo metani dosa kang sarta kaluputane awake dhewe. Ngono. Ah, lho kembali ke benang merah. Syukur tigang perkawis kala wau, kula kinten sampun dipun regem kalian keluarga besaripun Ibu Suharti Sohibul Hajat. Ternyatane,pun wong syukur niku bakal ditambah nikmate. Nikmate Ibu Suharti wah jan kebak barokah. Sugenge kebak ing sedulur rezekine akeh, kadange sedulure ya akeh ngono. Heeh, wong nek tumindak becik mesti ditresnani karo priyayi akeh. Amin, amin ya rabbal alamin. Tinembang nggur guneman sing tanpa guna, ayo omong karo tetembangan menyelam sambil minum arak air. Oh, wis aku. Sip. Heeh. Wau wonten pamundutan. Ya, sinom nyamat. Sinom nyamat. Heeh. Pamundutan saking Taguyuban Larasati. ayo nek nyapa sindenom wis asring aku pengen Ibu Tarsinem. Good morning Bu Par. Injih wilujeng enjing. Asih mboten ngantuk ta? Mboten. Luar biasa. Menika kagem Mukadimah Bu Par. Injih. Sinom nyamat. Dikendhoni Nggih. liyen suasanane. Mangga Bu Par. Kunjuk dumateng pembina Karawitan Narasati nulinggih pepundhen kula Bapak Rudi Harjono kang sarta pangarsanipun Kung Rinuji Solaksana nggih. Heeh. Mugi saged karenaning penggalih Bapak. Heeh. Wah, dipun lajengaken bubar. Pasugatan banyu mili ora nguciwani, suguh gupuh lungguh haruh datan nguciwani. Wong liya manjing dadi sedulur ya kaya bengi iki. Matur nuwun ya Dik Petro. Ayo, matur nuwun wadene awake dhewe wong ya ta? Wong liya mung dianggep dirangkul kaya sedulure dhewe lawan Ibu Suharti. Monggo Bu. Heeh.
Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng para netizen ingkang tasih memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media, ya ta? Damel kanca lek-lekan YouTube-e dikake, kopine diseruput. Wah, jan. Dasare yo sing kepareng nglilir-nglilir tirakatan ning omah ku sambung salat tahajud. Wah, luar biasa dayane. Heeh. Monggo, Bu. Jane aku disenggaan lah kok kliwat. Piye senggane piye baleni. Senggane piye, Mas? Ayo, sini. Tanpa gamelan, bisa senggane piye? Nata bata ning tengah latar Astabrata dalange Mas Akbar ganteng tur sumuna. Sip. Hati-hati. So, pertemuan berikutnya sinden-sinden wajib satu-satu gawe parikan ngene iki, senggaan ngene iki. Tes satu-satu. Ana ndendeng kayune tekik. Lanjut Bu Par ditelaske. Yo. Matur nuwun sampun nyekar sinom nyamat Ibu Parsinem, ibu kita bersama. Ya. Nggih. Mamine mawon Ibu Parsinem, Parsinem paring siji nembah. Ora ana sing disembah kejaba mung Gusti Kang Maha Sawiji. Wih, jan. Umbul donga ndongake Pak Wit panjenengane almarhum. Iya. Gelar kabudayan, gelar kelir gantung gong mayang ora mung minangka tontonan nanging uga tuntunan kang kebak marang tatanan. Oh ngono ayo no. Jaman kepungkur duk jaman mali rikala semono. Dakwahe mediane ora ana liya ya kejaba mung wayang. Lah, bedane dalang jaman semono karo dalang jaman saiki iki ana Mas Garing. Bedane apa? Dalang semono ki tugase ngislamke wong Jawa, ya. Ning dalang jaman saiki tugase njawake wong Islam. Ngono ayo. Dalang zaman semono media dakwah siare minangka nganggo piranti wayang kulit kang sarta gamelan. Ngislamke wong Jawa. Nek saiki njawake wong Islam mergo jaman saiki akeh-akeh wong Islam kuwi ora Jawa gitu. Nah. Kaya-kaya rumangsa bener nuding kono-kono ning ora nuding awake dhewe. Mula ibdak binafsih memulai dari diri sendiri ya Dik Petruk. Prayoga kaya mengkono Mas Gareng. Ki mau aja lali lho ana pamundhut saka Ibu Suwarti sing dereng dipinangkani Apa? sambung wanci dalu. Waduh ya. Awani. Mas Diru. Dandang kula nggih nek mboten gantung nggih. Monggo Mas Er. Jan. Apa enggak? Emanipun
Yayi was akrami pamaturung sun ingkang anggarwa wang ayu rujit wae Riptane satu lagi, Truk. Sambung panci dalu karya besar Ki Haji Sukron Suwondo nggih pijil saking Blitar mriki dalang kebanggaan Kota Patrian Blitar. Luar biasa, menteki yom. Heeh. Monggo Mas Her. prandene maksa sokor jebul nimas uga nanggepi Tak iya nanggepi, Truk. Iya. Terus ayo to sambung rasa nanging wanci dalu Delik-delik, Truk. Sambung rasane panci dalu ben konangan. ayo sing lanang pas tanggapan. Iya. Terus tanana ingkang rubeda nyuntak trasna nadyan srana piranti yuk tibake mengko Dik Sinta sing nembang. Ya, terus gambarmu uga ngeglo monggo Dik Sinta. Sing gedhe ngapuramu kamas papujanku jejentong hatiku sambungku mengwanci dalu rupit dasare
tambahan Mas Arya. Yuk. mendah boyo yen to situ urip lan ngandika mesti bagya mulya jerahir putri Sulistya Dangdut slow. sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujanku jejak tongatiku sambungku mengelan cidalu rupit dasarimu kelawan garbamu Kang Mas Kamra titisake murid lestarine api pirantine tanana ingkang garuwe yamon akibate aku mung gayake remuke atiku iki yen banjur ngelingi betah telu iki pamotenan sida dadi jatelan ati dikopo gemati Telaske, Dik. Ya. mendah boyo yen to situ urip lan ngandika mesti bagya mulya jerahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika mahesrana Sing suwe ora kepethuk, Dik Lucy ngadeg. Wah, selamat pagi Mbak Lucy. Yes, selamat pagi. Iya. Berpacu dalam melodi. Ya. Apa? Manut, apa sing Lagunya apa, Mas? sing musik, manut. Oh, sing musik. Aja ayang-ayang ngobong. Ayang-ayang ngobong. Kobong. Nek Ngobong. ayang-ayangi dadak Nggo. duet. Nggih, ngobong. Bom terakhir. Belum ada pamundutan, Mas. Belum, sing musik apa? Manut. Apa ya? Sing kira-kira karenaning penggalih apa? Lamunan yo kena, pujaning sih. Apa sama Mas Tio? Mau apa? Puja Ningsih. Oh ya, ayo Mas Tio. Oh iya, dari tadi nggak nyanyi loh Mas Tio. Wah jano. Dek Tio dengok Mas Tio ya.
Ya nyambet kayak. Lah, Selamat pagi Mbak. selamat pagi Dede. Aduh, sekarang udah besar ya. Sudah Mbak, suaranya segede Mbak. Oh gede. Melu lomba apa-apa ya kamu ya? Iya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Minta restu ya Mbak ya. Oh iya, beda sama mbaknya ya. Iya. Ujaning sih. Ujaning seh. Iya. Ayang-ayang ya, Mas Heru, Mbak Dinko. Ayang-ayang. Monggo Mas Her. Mbak Dinko, Mbak Dinko. Halo, selamat pagi. Selamat pagi Mas Mas Petro. Heru. Selamat pagi Mbak Dinko. Ini saya mau mengucapkan buat Eyang ya, Ya. buat Mbak Uti. Nggih. Semoga sehat selalu. Amin. Diparingi panjang yuswa. Nggih, Mbak Uti. Amin. Penggemar berat kita loh, Mas. Nggih, Kau estu. kenal. Lu ki Mas Heru ki Sinta. Lu sing elek dhewe ceri, ngono ya. Ayo langsung. Oke. Oke. Rasane ati kang nandang sangiting liyan hanya aku kowe lapuh katresnan Nimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu radiakoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang railo aku kudu kelangan Dimas Musti
Dimas Musti kanikmati tresnaku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapus tresno datang kendhat saking coba tane wangi papateni lahirin tresno kang suci kasunyatan yen aku sirah isih nyarisi. Iyo, iyo. Ada badanku. Mas kowe sing kasayang ralino aku kudu kelangan Dimas Musti kanikmati dongaku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapus tresno datang kendhat saking coba tane wangi papateni lahirin tresno kang suci kasunyatan yen to aku sirah isih nyariku dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapus tresno datang kendhat saking coba tane wangi papateni lahirin tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyarisi. Makasih. Semoga tidak ayang-ayangan. Iya, aku ada ngecat Arya, bro ayo nutukin lakon. Iya. Iya. Yo sak keperangan yuk, orang ketang telung kelir petang kelir. Yo.